Ya ngono pijet ana. Engko lek berarti pijet iki tak upahi ya mau. Mau roti. Mau apa keju? Mau roti? Heeh. Nggih. Piye? Arek ngerong to? Iya, ya wis ngerongo. Lagi lek ngerong piye aku arep jemur kae. Ya dipijeti sik Ibu. Engko lek berarti pijet tak kei ikan. Ya mau ikan apa ora kundul? Mau dipijeti sik. Ya dipijeti sik. Ya gak usah ngreyok, enek adan nek. Enek adan gak usah berteriak-teriak ngerti aku. Oh pinter, iya iya. Iya iya aku ngerti lek kamu itu pinter, tukang mijeti ngono, heeh. Nggih. Sapa sing pinter tukang mijeti mak elek capek? Oh iya kuntul, kuntul ki pinter nggih. Ngono ki ya Allah pinter ngono lho lek mak iki capek-capek nek dipijeti ngono kuwi. Heeh. Iya ta enek sing dipure. Mau apa? Pe mau cemilan apa mau ikan? Ndak mau kabeh. Oh ya wis, ndak mau kabeh guys. Aku kan meneng ngono maksudmu. Ya Bu meneng aku wis meneng lho ngono. Heeh, ya. Ibu ki gantian. Kok giliran aku ngroweng, ibuke ngroweng, giliran aku wis meneng ibuke ngomel ngono ya. Jadi kurang ajar kowe. Heeh. Iya dipijeti. Heeh, pinter ya Allah. Iya, apa enak. Penak kok kuwi, penak pas ya kuwi. Kok enak, masalah tanganmu ki lek mijeti ki kok enak ngono lho, Dul. Jan. Tembus teko dodo. Mari ngono kukumu kaya ngono ki terluka kabeh. Ora ya, ora. Pinter. Emu sarapan apa isu? Heh? Kok meneng ki piye ditekoni wis sarapan apa kok? Iki kowe ra ngetokne, mengkel wis tak kei cemilan, wis tak kei ikan. Ya kuwi, heeh, kono. Ya ganti barang aja kono ae mbok pijeti. Tangan ibu iki, tangan sini. Tangan kene lho. Ogah ya wis sak karepmu, sak maremu. Sak penakmu, heeh, iya. Gak gelem diatur kowe. Kowe gak gelem diatur ngono ya aja tukar protes. Wong kowe ra seneng diatur, ra seneng kamu protes. Yo, lek delokne meneng ae lek salah. Rasa lirak-lirik we. Nyapa lirak-lirik, rasa lirak-lirik. Ora, heeh, wis bar. Ngono tok. Wis capek. Oh iya, lek capek gek bubuk lek no, ya wis bubuk. Dong dong bubuk, dong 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 dong. Kalau tidak bubuk, digigit nyamuk, bubuk. Tul bubuk. Iye, apa ma? Ma. Ma, oke ne yo, gantian to ya Allah, ya Allah, ya Allah. Maksudmu ki lek bar mijeti ngono ki aku pijetano ganti ngono lho, Bu. Ibu ki jan ndak paham maksudku. Lah yo kowe ngalem. Masamu ngalem dhewe liyane lho gak ngalem. Lah kowe ngalem dhewe tukang reyok, ngalem pisan, cerewet pisan, panganane akeh pisan. Yo. Lah kok kabeh mbok titelen mbok pek kabeh, mbok ya didur nang liyane ngono. Liyane dibagi titele. Mau kono lanti kene walah ya manut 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 pinter kok kowe taune lek karo ibu mijeti gede tak pijeti ya ini kene no nah oh ya Allah si buceng ngono lho aku ki buceng manis ngono lho Bu aku kayak bucenge seber ora lek buceng kok nganu cantik. Iya ya ngerti aku cantik kok jere kakak piye matamu ki bunder ngono ki apik kayak neker heeh iya. Wis ki bubuk. Lah aku ora sida jemur lah lek kowe ngalem-ngalem ngene iki, Dul. Maksudmu piye? Ya wis sak karepmu tak anteni. Penting meneng, heeh. Gendong jareke ya. Gendong jarek ya, Ibu arep anu jemur. Heeh. Digendong jarek nggih. Lah piye aku jemur kae wis bar kae lek umbah-umbah lek ngeringne. Yo gendong jarek ya. Ogah ya wis lek no lek ogah wis meneng lek no bubuk. Alah, nyanyi oleh ora? Gak oleh. Ya wis gak oleh, meneng lek no. Ya wis merem. Yo alah, sepang ngono penak to maksudmu iki.
Aku kia perlu spa lho, Bu, ngono. Nggih. Ala caca miceti ngono kok yen njaluk ijol. Tobat, tobat anak sapa to? Anak sapa iki? Anak ayah ndut ngono. Aku ki anak ayah ndut ngono lho, Bu. Iya iya ora ora ora. Tenan meneng. Lah anak sapa? Anak ibu to. Oh, anak ibu ora anak ayah to. Aku lek cerewet ngene iki anak ibu, kae si kuntil kae meneng ngono anak ayah yo. Oh, ora gelem to diarani anak ayah. Aku anak ibu ngono lho, lah wong cerewet ngono kok anak ayah. Iya. Ya wis, manut lek no anak ibu. Berarti ora kuntul Bahtiar no. Kuntulan Dayani no. Oh iya, oh. Oh, Kuntulan Dayani Bahtiar. Lah kok dawa men jenengmu? Heeh. Lah kok lek ning gone kelurahan iku lek nulis kangelan lek jenengmu dawa-dawa. Ngerti apa ora? Ora ngerti ya wis. Oh iya ya, oh dikake jeneng dawa. Jenenge tiga kata kaya kakak. Oh iya, manut, manut, manut. Iya, heeh, oh, wis ta iya. Manut aku wis. Gimana ngreyoke aku manut, heeh, oh, wis. Wis, wis bar. Wis lek bubuh lek pijet udah. Ya wis. Jemur ya saiki ya mudun. Ibu anjemur nek mudun sik engko kita kakek ikan. Oh, wis mudun ta turun. Turun aku arep jemur. Oh, turun ibu anjemur, oke. Okay? Entar cepet mudun. Oh, mudun sik. Kowe mudun dhisik ibu tak berdiri. Nyapa? Wedi enek air to. Gak usah wedi. Gendong jare, yo yo lek ro gendong jare, tak gendong jare nggih. Mau, mau lah piye? Ngene ae. Nang ngene ae yo gayane rabar kas luhur kae kok. Kan nunggone ae. Yo tak tunggone aja ngreok. Til. Yo wis pijetin neh to. Heeh, wis wis to mudune rasa ngalem wis aku lek pijet, aku njemur ibu. Yo wis. Rasa ngalem-ngalem wis luhur kae lho wis adan luhur kae. Heeh, oh, turun. Turun. Kene lak turune metu kene lak takut kono. Turun kene ya. Turun kene, wis turun aku kono. Ndang mudun. Kambek kuntil kae mainan. Aku kan jemur lho, Tul. Heeh, oh, wis dadah. Rasa wedi. Hey, good job, pinter pinter pinter. Pinter. Heeh, oh, pinter. Ya kuwi minum mau. Heeh. Minum gantian gantian pinter tenan aja nih ya iya bu jemur lo ya sejak ngereok nih ya kuih dimakan pinter.